pas error suara. Yo tak simpen suaraku, tak besok tanggal 4. Tanggal 4 ning pondok kula Sabi Lunajasimo. Aku petuk musuh bebuyutanku. Insyaallah njenjing tanggal sekawan bareng Az-Zahir. Nggih selawatan teng ngene pondok kula. Nggih. Wes, wis saiki rungokno. Kula niku sakniki wonten acara Bu Tenggriya. Loh, tahu wis andikan dene. Loh, malu lak bar kok kene. Ten pondok kula niku mulai Sabtu menan acarane. Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo. 5 dino awan bengi. Sakniki niki ten mriku enten acara niki wonten pentas seni. Wonten lawake barang wonten Anisa Rahma wonten Gus Sopo ae sing teko nang kono. Lah aku ora iso nunggoni, mergo aku metuki wong jembure-jembure sini. Kene dicontoh wong katur ki nek lara piye? Tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek sakit berobat tenggene dokter. Zaman biyen tabib namine diparingi ramuan, diunjuk ambek Kanjeng Nabi. Jadi orang kok mentang-mentang Nabi terus ya Allah kula sakit warasno Gusti kersane kula sakit berjuang gampang ora Kanjeng Nabi ya berobat mulane umate Kanjeng Nabi ki nek lara ya kudu gelem tamba aja kok ngandal tawakal pasrah ae wong penyakit sing gawe Gusti Allah waras sing gawe Gusti Allah engko nek Gusti Allah ngersakno waras ya waras dhewe. Lah penyakite wis parah nek ngono. Insyaallah modal. Ya tombo. Mbok paham ora kok? Paham to? Lah ya wis saiki rungokno. Rungokno. Ambek wong apik ayo rukun, ambek wong elek ayo rukun. Kanjeng Nabi dakwah pidato urung 5 menit. Ya enteme watu bendel kabeh. Lah Anwar Zahid urung pidato diantem jeruk salak. Lah iya kaya kurang penak piye. Bu. Lha mboten niku Kanjeng Nabi gelo ya blas. Mangkel ya ora malah wong-wong didongakno Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah tiang-tiang niku bolo kula Gusti ndekne urung ngerti kok mulane ngono kuwi kelakuane jenengan paringi pitutur ya Gusti kersane sadar lho lek musuh Kanjeng Nabi ra karo-karuan ambek Kanjeng Nabi dianggep bolo didongakno ati Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi niku mboten nate nganggep wong nakal ki wong elek mboten rumana to Bu. Dalam pandangane Kanjeng Nabi wong nakal niku dudu wong elek tapi wong nakal ki wong sing urung apik. Lho kok iso padha jere? Ya beda. Wong nakal iki ora wong elek, tapi wong sing urung apik. Nih, nek wong urung apik ana harapan dadi apik. Wong urung apik iki tandane apik-apik. Lah nek wong elek urung karuan iso apik. Mbah ketoke angel ngomongi wong katur. Modele IQ-ne lho rendah-rendah. Dalam pandangan Rasulullah wong nakal kuwi dudu wong elek tapi wong nakal kuwi wong sing urung apik. Mulane yo digandani ambek Kanjeng Nabi, ditelateni, dididik, akhire sing nakal-nakal kuwi dadi apik. Sampeyan urip iki nek iso tiru dokter. Dokter iki pinter Bu. Bapak ra pinter ya ora dadi dokter. Dokter ki nek ngadepi wong lara ora dianggep wong ape mati. Tapi dianggep wong sing urung sehat, gak urung mati. Wong lara ora kok wong sing ape mati.
tapi wong loro kuwi wong sing urung sehat. Mulane ambek dokter ya ditambani, dirawat, ditelateni. Akhire wakeh sing asale loro dadi sehat. Ora eneng dokter kok ngadepi wong loro jarnong ya jadi ganggu ape mati. Rasa tambani wong ape mati. Ora eneng. Kowe iki bengi-bengi ya tuku es ya. Terus nek gak keselek anyang-anyangan ya. Liyane ngrungokno ngaji bingung tuku es. Terus mboten? Nanti sedot tenan. Ya ora ngreken wong dhek ora ngrungokno. Nah, iki teng ini nek gak tembung anyang-anyangan ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Wong nakal ambek Kanjeng Nabi ora tau dianggep wong elek. Urung apik kuwi, mulane didandani, diapiki ambek Kanjeng Nabi. Terbukti kathah wong sing asale nakal nakal akhire dadi bolone Kanjeng Nabi. Dadi koncone Kanjeng Nabi. Kaya Sayyidina Umar bin Khattab mbiyen berandalan. Umar bin Khattab rakaruan nek musuhi Kanjeng Nabi. Bolak-balik pengen mateni Kanjeng Nabi, tapi mbek Kanjeng Nabi diapiki, didongakno, diapiki, didongakno, diapiki, didongakno. Akhire dadi bolo plek. Sahabat karib kanca kentel. Bahkan khalifah kedua dan selalu menjadi pembela utama Islam, berada di garis terdepan memperjuangkan Islam. Malah pesareane Sayyidina Umar niku jejer kalih pesareane Kanjeng Khalid bin Walid. Kuwi biyen nalika perang Uhud iku mimpin pasukane wong kafir to, Bu. Lek musuh iki Kanjeng Nabi ra karuan. Ngono ka mbek Kanjeng Nabi ya diapiki, didongakno, diapiki, didongakno. Akhire Malik Gerembyang mlebu Islam. Dari panglima perang tentara Islam dan selama di bawah kepemimpinan panglima Khalid bin Walid yang memimpin perang ratau kalah. Allahumma shalli ala Muhammad. Eneng sing asale musuh ra karuan tambah dadi mertua kok, Bu. Jenenge Abu Sufyan. Kuwi provokator kuwi Abu Sufyan iki, tukang fitnah, tukang elek-elek. Menang mbek Kanjeng Nabi diapiki. Akhire malah dadi moro tuwane Kanjeng Nabi. Abu Sufyan ngene, aku gelem mlebu Islam. Pokoke anakku sing wedok iki dirabi ambek Kanjeng Nabi. Ngono. Saiki kok ora eneng ya wong sing model ngono kuwi. Aku ya ora entuk ngenteni. Aku gelem melok pengajian iki, tapi ya anakku sing wedok kudu mbok rabi ngene kuwi. Tapi dudu anake sing keplok kuwi ya moh aku. Delok mbok ane ngono. Bu, diterusno mboten? Saiki sampean tak dudono. Kan ra iso mlebu swarga nek ora iman, ra dianggep iman nek ora rukun. Berarti nek ra rukun ra iso mlebu swarga. Saiki apa to sing marahi wong kok ora gelem rukun ya apa? Kowe nek pengen suwe ya rungokno. Aku jane yo pengen sholawatan, tapi kok sing sholawatan bebari kalih Zahir Mania Bojonegoro. Kalih aku melok-melok sholawatan yo terus ngendeh cah-cah iki kok yo. Nomor loro yo suaraku ra penak. Ngapunten Bu, pas error suara. Yo tak simpen suaraku tak besok tanggal 4. Tanggal 4 ning pondok kula sapi lunaja simo, aku petok musuh bebulutanku. Insya Allah jeng tanggal sekawan bareng Az-Zahir ini selawatan tembene pondok kula. Wes, wis saiki rungokno. Kula niku sakniki wonten acara Bu Tenggriya. Loh, tahu wis antikan dan itu. Malu lah bar kok ini. Ten pondok kula niku mulai Sabtu menan acarane. Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo. 5 dino awan bengi. Sakniki niki ten mriku enten
acara ini wonten pentas seni, wonten lawake barang, wonten Anisa Rahma, wonten Gusok Wae sing teko ning kono. Lah kok ora iso nunggoni, mergo aku metuki wong jembure-jembure sini. Kula niki gadah damel, lha niki masuk panitia niki. Kula nek gadah damel iki panitia iki. Panitia niki yo minggat pisan iki. Jajal, ini tak pasrah. Pokoknya nek urusan habae kiai-kiai sing kula pasrah niki, sing tukang nyangoni iki tapi duwekku. Nek ditinggal rene pisan. Lah kula sakniki niki wonten acara Bu. Awan mau kitanan masal njing wau. Ngentekno manuk bos widak pira. Niku tiap tahun Bu. Terus bareng kalih pawai budaya karnaval islami. Woi sampai jam pinten wau. Sak niki nggih wonten acara. Benjing wonten lomba pidato kalih festival Banjari sampai malam. Kula benjing ngaji teng ngene ngrese. Jejal. Gara-gara ini, iki yang maksa gini. Nek terima lurah, lurah kedua ini nekanya. Lelurah, nonggur tunggawa bekengan ini, Ini yang tukang maksa jadwal itu ini makhluknya. Iki, bapak ini rata kain terus aku jauh, nek-nek nonggok ini. Aku ngerti kualat. Boten-boten Habib ini pun boten malati tapi barokah. Sing banter Habib ini pun boten malati tapi barokah. Boten ya? Wes ngono. Kowe nek nggone medsos ki enak istoyo yo. Eneng komen sing model ngene-ngene, pendapat model ngene-ngene. Iki nasape iki ora jelas ngene-ngene. Saman rasa melok-melok wong cilik ngerti apa wae. Saman rasa melok-melok ribut perkara nasab. Sampean ambek aku iki ayo ndandani nasib. Ambek nisab. Wes. Cocok. Nek wis ngono ae, apulo nasabmu api. Nek nasibmu elek nyonyor wae. Anake Nabi Nuh neraka kok kuwi anake Nabi kok maneh kowe anake wakil RT ora. Wah nek kula sampean wong cilik iki ayo memperbaiki nasib karo nisab. Wis paham? Nah sing ora nasabe ngurane ora nasabe wong gedhe-gedhe, aja cilik ati membangun nasab mulai diri sampean. Bahkan lebih keren sampean. Nuwun sewu. Dhuwur-dhuwurane sampean wis wong biasa-biasa, tapi sampean mampu membangun nasab mulai sampean, akhirnya sampean iso barokahi anak putu sampean menjadi orang sukses, menjadi orang besar, menjadi orang hebat. Itu jauh lebih keren daripada dhuwur-dhuwurane kiai-kiai top wong api-api. Ya bae kiai ngendeke. Lah nek dhek ora iso mempertahankan nasabe ya malah ngisin-ngisini, bahkan kadang-kadang malah mencoreng nasabnya mbah-mbahnya. Paham? Sekali lagi kula jenengan ki ayo memperbaiki nasab ambek nisab. Wis stop. Nggih, ngoten nggih. Nah, terus sikit mulai biyen duriyae Kanjeng Nabi wajib dihormat mergo barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Yang bawa HP boleh dinyatakan flashnya. Tinggi flashnya dinyal tak dongakno barokah kabeh. Awas sing gawa HP gak dinyalakan Bu yo nek ilang lho yo. Ayo diulang diangkat semua yang bawa HP. Engko yang beruntung dapat sarung dan duit. Ayo semangat nggih. Ayo bareng iki tangane sama nek
Nabi. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Ibu, nggih, ya Ibu, nggih, jenengan. Nggih, Ibu.